tanpa pepindhan no? Iya. Kaya persasat siniram tirta wayu sewindu. Iya. Sawise 6 sasi garing mekingking. Iya. Iki karo panjenengane Ibu Arni Puspitaningrum. Iya. Awak dhewe tinimbalan didhawuhi supaya nglimbuk cangik eneng ya kuwi Pantai Parangkusuma utawa kene iki papan wisata Parangkusuma no. Iya, ujupe apa? Ujupe pancen ya supaya padha-padha ngeningake cipta, padha-padha ndedonga bebarengan supaya donya iki kebak katentreman, kebak karaharjan, ayem, tentrem, nir ing sambikala durga mendhak kala sirna yana kabeh sing dadi sambikalaning donya iki sumingkir luwe-luwe saka negarane awake dhewe ya kuwi Negara Kesatuan Republik Indonesia ndang padhang kahanane mula bebarengan karo panjenengan Ibu Arni Puspitaningrum diadani ya kuwi tutupan suran ya kejaba mresani wayang sing disuwun ayo bebarengan saya akeh sing padha nguncupake asta umbul donga karo Gusti tentu mesti dijabahi no. Ya pancen ngono ya Mak. Ya mula ngaturake panuwun tanpa pepindhan panjenengan Ibu Arni Puspitaningrum karo panjenengan Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat ya sing uga ndombani kalawan pementasan iki ya lan uga Gusti Bendoro Pangeran Adipati ya Gusti Benawa. Oh iya padha rawuh kabeh ya Mak. Iya pancen ya alhamdulillah no. Ya tur iki ya pancen diset kaya ngene iki mula kejaba seneng-seneng kejaba suka-suka parisuka aku nyuwun karo para-para penggemar wayang sing padha rawuh eneng Parangkusuma bengi iki tetep gunakan masker ya cuci tangan ya sabune dienggo cuci tangan ya iya Mak supaya kuman-kumane do ilang hand sanitizer iki wigati no. Iya hand sanitizer ya nek bar salaman disemprot bar ora perkara ora gelem salaman ki aja dadi lara ati iki pancen lagi dadi protokol ana ing kahanan kaya ngene iki. Iya. Ana sing ligathuk ming sikut. Iya. Aku anggere ketemu sinden arep gathuke apa ya iki aku. Oh. Salaman. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Mak. Mula luwih afdole ya no. Ya, gandeng Dek Emben ingkang buka ana ing malam satu sura kuwi panjenengane Gusti Benawa, panjenengane putra Nalindra.
putra ratu ning budaya. Padha kabeh Gusti Bendara Yudaningrat ya budaya ya pendak setahun pisan mesti suran tur sing didhawuhi awake dhewe lagi taun iki lowok mergo aku lali le nyorek tanggal. Ya ngono ya. Mula ya diselingi adikku. Ya ora apa-apa mak. Iya, panjenengane Gusti Bendara Pangeran Adipati Benawa Pangkate kok beda ya. beda. Nek Solo iki nganggo Adipati. Oh. Nek kene pangeran. Nek ra kleru lho. Oh. Aku ya ming gagap-gagap kok. Nah iya Ngaku trah kere. ya ora apa. Dadi ora ngerti istilah piyai-piyai luhur iki aku ora ngerti. Gusti Bendara Pangeran Adipati. Kuwi putra Nalendra ya dalang. Oh, Ya makelar. oh. Kowe iki. Ha piye no? Panjenengane iki aku mayang ning sor papringan we rawuh lho. Iya. Kabeh-kabeh dua-duanya itu merakyat yang luar biasa. Iya. Gusti Bendara Pangeran Haryudaningrat ya merakyat. Iya. Nganti eneng sing kaget nek gojek karo aku wis ora kaya piyai luhur karo anu di rakyat lho. Iya. Mas ngono kae no. Iya. Seneng aku. Gusti Benawa ya ngono wae ya piyai ya merakyat. Iya. Iya. Iki sing munggah ya putra ratu. Oh. Ratu menapa? Ratu iblis. Ora kok sampean kok tangane wengi ngopo to kuwi? Lungguh neng sarwati kruyuk semut. Ora kok malah Aku lungguhmu cetok. ning sarwet. Ngisor wis suket kok ya tok nggo ndeprok ngono lho. Alah karo ndelok. Kene tak ilangane. Wah, ya nyo. Umbo aja ngono kuwi karo wong lanang. Ya kula nuwun Lho lek bacangi. jare cokoti Nggih, semua. Mbah Waluya. Nggih. Wah, pirang sasi ra ketemu, Mbah. Nggih pun enten 7 sasi nyekel mic. Menang kula niku gulung komeng Mbak Cange. Lah pripun? Lah pripun wong bojo kula nggih sak suwene wonten corona ya blas mboten tau nyambut gawe. Lah arep Ana kok raine nganti ngluntrung. rasah ngono kuwi padha dene ngalami kok sampean iki. Sing Padha penting dhewe rek ngalami piye? ngalami meneng wae. Kowe iki ya saploke corona kuwi jarikmu biasane kudu kuwi kok kuwi entuk nggo. Agur garek siji ki kok Lah liyane tak dol. jarikmu tok dol. Ah iya no nggo mangan nggo tuku beras. Ming jarik etok to. Lah maksudmu? Tegese ora sak sabukane ngono lho. Sembrono karo bojo kok kaya ngono lho. Iya. Wis ora apa-apa. Ora Nggo nggih. kecukupan kulawarga ra. Lah mula niku wong nggih bojo kula niku mari mati saiki ya nganggo kathok ya mung siji ireng kae. Lah iya. Liyane kathokmu ki nang ndi? Ya tak dol. Oh. Kok nggo ngapa? Nggo mangan ya apa? Kok dol kabeh? Kabeh komplain aku nek adol sak benike ora gur kathoke tok. Kowe iki mbok aja ngono kuwi dadi wong wedok. Awake dhewe iki ngene iki ana himbauan saka Babin Kamtipmas, Oke. saka pemerintah. Apa Mbak Iki, imbuhane? ayo do menjaga kesehatan, menerapkan protokol kesehatan. Leres. Satu pakai masker, cuci tangan dan harusnya itu jaga jarak. Ini gandeng kok ngene iki ya ora iso jaga jarak ya. Lah ning nek aku karo sampean omah-omah ya sak suwene ning kuwi jaga jarak terus. Tur ora sah salaman. Ngono kuwi. Oh, dadi ora entuk salaman. Heeh. Lah kene kok sampean kok desel-desel terus karo aku? Nek turu to? Heeh. Nek ora salaman. Piye to? Lah ya ora gur ngono kuwi, dadi ya tetep ora entuk cedak-cedak lho kuwi. Kok virus lho kuwi. Arep ngrangkul wong kepiye kae sing penting ora salaman hin kowe maneh lho arep bojo Ya ora. tegese ora salaman ki ora kok ora entuk ngrangkul ya ora entuk cedak ya ora entuk sementara iki ora entuk. Oh, kurang komplit berarti mbuane iki. Kok ora komplit piye Ora to? komplit piye? Ora perlu salaman, ora perlu rangkul-rangkulan. Ngono lho dadi Arep genah. karo bojo kan Oh, entuk. ora oleh cuci tangan, pakai masker, jaga jarak. Dan harus menjaga imunitas. Tegese awake dhewe kesehatan niku kudu dijogo. Ora Ini ngedari. himbauan dari pemerintah. Juga ini sebentar lagi Mbok Cange ini ada pilkada. Nggih. Nah ini himbauan para warga dijogo, ayo sing rukun, ayo sing damai, ayo sing tentrem. Mboten entuk guntuk-guntuk. Ora oleh guntuk-guntukan sapa wae sing dadi ora perlu do pecah le do paseduluran. Leres. Aja Kaya nganti- sampean barang kuwi. Beda pilihan ora apa-apa sing Heeh, dadi sapa wae ning sing penting ki ketentreman diciptakake, suasana Betul. damai diciptakan.
Soale apa sing dhuwur sing wis dadi do wedangan bareng sing ngisor isih jotos-jotosan. Aja nganti kaya ngono kuwi. Aku yo ngelekke sampean sesuk aja kaya ngono kuwi. Ora, terus iki kahanan kaya ngene pandemi ekonomi pancen rada seret. Akeh kahanan sing ora nyenengake karo curanmor dan lain sebagainya. Ini dihimbau masyarakat untuk hati-hati nek naruh kendaraan ya sing becik dikunci dan lain sebagainya. Ngoten lho Mbak Jange. Nggih, leres. Ya, pancen ya suasanane lagi angel. Iki pancen butuh rasa sabar, rasa ikhlas. Nggih. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Ning bener nek sinden-sinden ki ora nganggo masker ngono barang. Aku mau nganggo Njobomo ya akeh sing ora nganggo masker. Khususnya sing wedok-wedok sing lipenan kandel-kandel ki tanggaku wis lipenan kandel nganggo masker no diluwahke didukke. Anggo diluwahke dukke barang dibuka niku kene ku abang kabeh ngono. Kaya ngemah-ngemah bayi kae wis tau. Nek sindene ora tau nganggo masker soalnya apa? Iki mah ya ngagem ning rak ya mung. Nek saiki ora kena. Menika wonten ngarsanipun panjenenganipun para-para menika wonten Gusti Yudha, wonten Gusti Pangeran-pangeran niku kula ora tepung awit awake dhewe iki paribasane ming jeblok gedibal 29. Ning nyuwun pangapunten ya agek iki aku. Agek iki pripun? Agek iki aku. Agek iki piye, Mbah? Gusti Yudha kok ngadep aku ki agek iki ngono lho. Nek kudune rak aku sing ngadep Gusti Yudha sowan ngono iki Gusti Yudha lenggane kono aku ngene rak ya jenenge ra sopan. Ning nyuwun pangapunten Gusti Yudha menika netepi kewajiban. Lah arep sampean ki pindah kono kae. Aku wis tau dipesen Gusti Yudha lho. Piye? Dek ning Pol PP ini. Piye? Wal rene iki Gusti. Nek kowe gelem ngomong iki nyo 10 juta. Kon ngomong apa? Kon ngomong apa? Napa Gusti? Lho kowe ya omong sampean to. Kon ngomong apa? Kula didhawuhi Gusti Yudha iki nek 10 juta ning nek kowe gelem ngomong ning panggung ngene. Lah ya kon ngomong apa? Wah mosok kon ngomongke ora usah aru. Oh 10 juta lho. Ayo tak duduke Maseno ki ya kuwi unekno nek meng kepengin supet rezekimu ngono jane. Kelingan Barang sok panyune iso aneh-aneh kok. Nggih. Soalnya penjelasan Gusti Yudha wis tau dadi komandan Pol PP gitu. Dadi ne menguasai terus diterangke Pol PP ki saiki nek ana garukan barang ki sing alus rasa kasar-kasar. Ngopo kasar-kasar ngono? Ora sing digaruk ki apa? Sing digaruk apa? Ya jenggot ngono apa? Dadi mengamankan situasi hal sing ra bener ki lho. Lah iki sampeyan kok dunggahke mobil ki ngapa? Ora sesuk ki ora ngono kuwi carane. Dadi Gusti Yudha ngendikake sesuk ki nek nandangi kahanan kok ngono iku ora perlu kasar-kasar. Ditegur wae sing apik. Nek upamane ditegur sepisan pindho ra gelem? Nah, upamane nek wong lanang karo wedokno kan sing ora duwe Cetha to, sing cetha to sampean kene, Mas. wong lanang karo wedok nek peteng-peteng negur rasamu. Lho, dong apa kuwi? Do gelem malian apa ora? Lah kuwi tenes wis drantal nek ngono kuwi ya. Lho dong apa kuwi ayo gek ceket-ceket to. Ya cara alus lho mbok cange ra kena kasar-kasar. Kok do ora nganggo klambi ki ngopo? Lah ora nganggo klambi lho. Lho, kok malah kuwi sing siji ora nganggo topi, ngono barang iki. Wong ora topan kok kena garukan. Ayo dirampungke gek ngalih. Ora usah. Le, do nyambut lek do olah teng mriki niku do sumuk, do celot ngoten lho. Ora ana wong anu kok kaya ngono kuwi dirampungke gek ngalih. Kok kurang dhuwur. Oh, sampe yo. Iya. Nggih, ya Mbah iki karo dianu ya Mbah karo ditembangke iki ana pamundutan beberapa pamundutan. Nggih, njenengan napa? Ya saking kula Mbah Slamet Kepuh. Oh nggih. Limbuk nyuwun langgam pepeling ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah, Tatine. matur sembah nuwun. Heeh. Sugeng dalu bucange nyuwun podang kuning saking Pak Ratno saka Wonosari Gunung Kidul. Oh, Pak Ratno nggih. Monggo ya rawuh rene. Jos. Ae teko wisan. Sik pundi to piyayi? Sisih kono ya. Kae tekan esuk engko le joget nganti lempoh. Oh, nggih. Ya wis ora apa-apa. Sik pundi riyen sik disendikane. Hah? Sik pundi sik disendikane. Sing pepeling sik, Mbah. Oh nggih, pepeling. Pepelingi pemut. Muga-muga. Ayo Tin. Mbak Tatin ya kene. Ya. Alon. Ha wis. Pitung sasi ra nyambut gawe nang omah ming glundang-glundung. Bojo kula niku nganti nyekel mic wae lali. Ya ora kok ya lali. Ini. Nggih, Nduk. Wah, pitung sasi. Mbah. Iya, suwe ra tau kepenuk. Kepethuk. Piye kabarmu?
Kula sae, Mbah. Jenengan sehat to? Ah, sehat. Kok mendak ireng ya, Mbah? Lah ya kuwi sing aku iki sehat tur waras. Mergane? Lah nek wis sehat kok arek sing ora waras lho. Oh nggih. Jenengan sehat tur waras. Kula nggih sehat tur waras. Iya. Aja mundur-mundur. Nek ireng iki dasare pancen ireng. Wah, saya lemu wis saiki ya. Kon dumuk-dumuk ora entuk dumuk. Lho kon nendang apa piye kok ora entuk demok. Maksudnya Aja galak-galak to. Oh, salaman wirento kok dumuk-dumuk lho. Iya, mau iso ngomongke jaga jarak kok saiki mak-mak. Rada sak rono lho, sak rono lho. Wong kok anggere weruh barang gaji kok ngak-ngak. Lha sebentar ora salaman to. Lah ya nek ora entuk dumuk. Ning virusmu ki lho engko ndek ngenengi tatin. Apa? Virus. Virus ya apa aku ora nggo lara, aku kan foto sehat wal afiat aku. Tenane. Aku ora tau sing jenenge kambon rumah sakit aku ki. Kambon apa biasane? Ora tau lara ngono lho tegese. Nggih to Mbak Cangik. Heeh. Pamane lara ya ndanti paringi mari. Nah iya. Wah, Ya. Ya, anu pepeling dipinangani. Ya. Sugeng dalu Gusti. Gusti napa? Gusti sapa disebut? Sedaya mawon. Oh, sedaya mawon. ora nang asmane Gusti sedaya mawon ta ki. Masa Gusti Yuda kalian Gusti Benawa. Marah Nggih, ngomong. kalih Ibu sinten wae nggih? Bu Arni Bu Puspita. Arni nggih sugeng dalu. Puspitaning Rum. Aja meng dijupuk ngarep sing utuh lho. Sing utuh Ibu sing- Arni Puspitaning Rum. Ngono. Sampeyan apal to? Apa lah bola-balik ngrungokke ki apa? Nggih Tak menika arani wis pepeling. asring pindah. Pepeling, ah. Ya. Ya. Kabele bundet, Mbak. Iya. Rukun Islam. Oh. Kang Aja klomat-klamet to. ngapa to, Mbak? Mbok ora. Bawa aja dipedhot-pedhot rukun Islam Kang. Ngono kok aja dimandheke rak ndarane ngundang kakange kok. Lah jenengan iki klomat-klamet iki ngapa lho? Krungu nang kene. Duwe cangkem kok ora oleh klomat-klam. Lah kowe kepengin diklameti piye kok lek Oh, ngono. senengane kono iki lho. Oh. Banget tenan. Ki nek ra saru ora nek seneng ya Gusti. Uga kudu saru iki pokoke. Kang lima puniki katindakna maring para sama. Jian suarane. Nah, iya. Suarane tatin apa padake suaramu. Ngapa, Mbak? Lah mulane aku yang ngalem tatin to. Suaramu wilane menyelkit ora nang-nang karo bojo. Sampeyan ora Masa ditlekiti nambah ya. ya ora to masuk bojone kok njelekit lho. Men saya suwe nek ora tak ngonoke iki saya tresno ya karo aku sengit banget karo Lho, bojoku. ya ngono. Wong disenengi bojo kok Maksudmu malah kata-katamu ditekan piye? lho. Saya wis tresno kok malah sengit. Nah, tak suarane rada sengkang-sengkang sengak ngono ki men ra tresno, malah saya tresno banget karo Lah aku. wong jenenge we bojo kok ora entuk tresno iki kepiye to? Ah, jelas aku jane iki. Jenengan kaya tresno Men karo kok tak tinggale kene nok ora apa-apa wis. Weh, Mbak Waluyo tinggal kene seneng banget. Oh, wah ngawur. Ora, nek aku tinggal kene iso malah klingsir ra iso mangan ra ndedit. Ha nek Suhin tinggal kene tetep iso mangan. Lah kok iso? Lah nek aku kok tinggal kene jadi soman ki jut aku kok nyambut gawe ngopo? Ya buruh asah-asah turut warung kuwi to. Ora mesti batinmu beda. Ya tak iya. Jut, karo bojone kok ngono. Ben Dume jelek. kowe ora iso nyambut gawe kok aku kok nyambut gawe sagon kok. Jeleh banget aku jane ngene iki. Pepet wis men ke anane. dodol liwak sing 20 kilo wae to. Heeh. Ngono apa piye? Ayo nek kowe ora 20 kilo tin, Lah kok kula ta? nek kowe ya 80-an. Masa? 80 napa? Iso luweh bobote ngono lho. Kula ora nganti 80 ya. Ora apa-apa sak-sak. Ora nganti 80 pe ngendi-endi wit gaje ngono kok ora 80. Aku iki wis rumangsamu padha karo sing biyen po. 7 sasi nganggur iki kowe iki wis teng pecotot ora karo-karoan. Pundi ta wong ora mencotot kok. Lah kowe iki madhep ngarep ora madhep memburi padha wae. Maksudnya? Ayo kon madhep rono kae, Mbah. Dilikno, Mbah. Madhep rono. Rono ngendi? Ono. Ono. Nah. ada. Weh, nilai dhewe kok ndak muring-muring. Lah ngapa ta? Wis apik pokoke.
Ora iki mau rak Mbak Cangek ngendika teng pecatot ki coba sing mencatot nggon ngendi ki tilik ana ngono lho. Wah, ngawur aku ki wong tuwa ora nganggo sopan santun. Ora lah gelem ora. Gelem wae. Tak selentik lho, Mbah. Wah, nganti kaya wis nganti kowe ki Janaka apa arep nyelentik barang iki. Lah nek tangane ngradel tak selentik ngono. Ora, aku ora arep piye. Putune kok nakal. Putu yang ngeyel ra lok ilok. Biyen dek cilik tak dusi tak gendong saiki arep tak dusi angel ra lok ilok. Monggo aku nek ngosoki telaten jane wah. Lah masa saiki didusi ya uga. Ya ora sah. Ya wis diteruske Nduk Cah Ayu. Aja padha ditinggalke Anune rekan Islam Ki baku to, Mbah? Kiu. Aku lali lho, Mbah, suwerengan lho. Lah makane nyekel mic barang nek nyuwara men ora anu ki mic ki Piye le nyekel? nek men suarane cilik ki rada didoke mike ning anggen nek pengen gede cedhake. Nek pengen gede cedhake, Nek ado cedhak piye to, Mbah? Suara nek sak walu ya ki cedhakno ya tetep cilik. mic. Ayo. Jajal mike tak cedhakne kene. Ora. Lah yo gek bapak ora usah ngurus wong. Aku tak jajal nganggo mikmu penak ora. Wah, ngono kok. dijilehke. Wong putune sing jileh ngono kok ya ora entuk lho. Ora tak silih-silihke. Wis tau tak silihke kabele pedhot kabeh ora. Lah ngono nggo dolanan. Mulai. Ora lah dasare wis tuwa ki ya ora apa-apa to pancen mestine wis dicacah tikus apa piye ngono lho. Wah, tuwa ki malah nek cara kambil no gedhe kentrase, Nduk, malah kok Oke ngomongke. Wong mik kok ana kentas ki piye? kambil. Oh, kambil. Iki ngomongke mik kok tekan kambil bareng. Ki bawa. Sahadate kang angka siji Kang angka loro salat dene kangka telu kancamu to, Mbah? Ngapa lho kok kenal ngecek-ngecek mripat wae? Aku ki meng ngeti bathukmu ora mripatmu. Lah piye? Bathuk kok ngono ki ndah atose aku kok Bathukku ngapa? ora ngapa-ngapa sik beda karo bathuke mbokmu gedhe. Kepiye nggon aku kurang atos apa piye? Aku tak aku pengen ngerti bathuke mbokmu gedhe. Nya kepiye bathukku karo ngene tatin bedane apa? Wih, rak saya tresna to, aku sengit banget jane wis. Aja saya tresno. Angger cedhaki bojoku ki wis mangkelku relok ilok. Aku karo mbok Nek tinggal. dicedhaki aku piye, Mbah? Bathukku piye, Mbah? Wah, jan ono bathuk kok kaya ngene. Bathuki nang kene. Ya iya nyambi. Kok ngambi tekan liyane lho, bathuk nang dhuwur kok matke ngendi-ngendi. Goleki. Wis get bawa to Nduk ora usah. Ora kok ket mau ngapa to, Mbah? Kok ngene-ngene wae? Diomongi cokot-cokot semut. Mbok tak kukur kene. Wong, mboknya. Kowe mulane nek lungguh ki mbok ora waton lungguh ngono lho. Wong gon-gon kok kuwi mau. Wong ngerti ana semute barang mbok lenggu. Iki cetha semut wedok iki. Lah kok Lah nyokote daerah Sik to. Nggon ngendi to sing dicokot ki golekno cuthik no. wis gogrok. Lah kuwi. Oh iya wedok klabangan ngono. Semut kelabangan. Ora ana semut kok kelabangan. Ora ana ya wis. semut saka ngendi? Ki lho, Mbah.
Iki sinden-sinden dong guyu lho, ket mau jenengan ngene. Demake anggere aku lagi kepenak kowe anu cekit. Aku ya wis tau lho crekane mayang caklo kuwi tenan no. Lah piye? Kathok kuwi tak pepe ning nggon rapiane langsung tak nggono rak sabuki barang miwit mayang kok krunyam-krunyam. Aku opo to ya. Semut uyap. Terangane nggon karet kolor ke kebak semut ra koso. Tenan teng jrentel, Mbak. Ya dindalangi karo ngono. Apa ya? Nek jenenge arep mengagem ki ora dedak kok tonton dhisik. Susu. Jenenge kene cetha arep mangkat kok kowe malah neko-neko dadi kesuwen. Ya. Nah. Ramadan nindakke poso. Apa? Kapat zakat ping 5 ngibadah haji. Nono. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga dibantu Mbak Suhin. Yo.
Suwon. Ya. Wis. Mbak Tatin ki mau pepeling. Pepeling. Terus napa malih niku? Ki aga ana pamundutan loro. Ya. Anu apa jenenge iki podang kuning. Ya Pak Ratno karo sapa iki saka Boyolali no. Oh. Podang kuning saking Pak Santoso SHMM. Iya, saka Boyolali. Heeh. Ayo Elisa. Ya. Ki Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Men mumet walu ya. Nggih. Ya sa. Ditulungi ora, Lur? Tak puyer kowe. Beda, wis ganti. Wis beda. Guys, sugeng dalu, Mbah. Ben ketok adoh kan kudu jaga jarak ya. Iya. Apa irungmu ki mbok bumpeti ngapa? Le ngangkat ngene dhuwur banget. Iki ben cedhake ketok adoh. Iya. Dadi ya sugeng dalu, Mbah. Ya, lalu Sarawak. Sugeng dalu Budhe. Iya, sugeng dalu. Sugeng dalu Gusti Yuda, Gusti Benawa, Ibu Er. Gusti Yuda ora Gusti Wuda. Iya. Aku mau ora Gusti. Uda. Bahasa Inggris itu U itu you. Gusti Uda. Yuda. Yuda. Yes. Sembrono. Sama Gusti Ben ya, Ben Nowo. Benowo kok benowo. Ya, biar keren Gusti Ben. Oh iya. Ya, sama Ibu Arni. Ya, cantik Apal. sekali. Apal banget kowe ya. Yo apal no, ben Yo. ditangkap meneh. Suaramu jan kaya mercon malah. Rada-rada mau kena hujan lokal bahaya. Iya. Nggih, sugeng dalu niki Sugeng dalu. pamundutanipun menapa? Podang kuning. Oh, nggih, podang kuning. Bawani sing apik. Ya. Ngomong-ngomong ini Parangkusumo ya. Iya. Ini aku di sini tuh tempat sujud tuh akan sejuta kenangan gitu loh. Sapa? Sejuta kenangan di sini, Pak. Kowe wae. Yes, aku di sini pernah 2 hari 1 malam aku neng kene. Ngopo Tenanan, aku rong dino sewangi entuk 50.000 aku. nyambut gawe apa nek kene? Hah? Nyambut gawe ngopo ora dina sewengi 50.000? Tenanan budhe kula wonten mriki anu wayangan maksudnya ne. Ora ngono, rong Oke, dina rong wengi. wayangan. Rian kan nek mahasiswa niku uji cobanya di sini. Oh, Kalau suruh iya. mendalang, suruh dalangnya di sini. Karo uji Dulu nyali semester kan, 1, semester 2 itu. Oh iya kowe isi mbiyen jurusan pedalangan. Ya, itu di situ di pendopo itu. Suruh Paseban Jawi, Jawi itu Paseban Jawi ning kono kuwi. Oh, neng Aku kono kuwi. dikerjai koncoku, Pak. Dikerjai piye? Iya, pas mlebu retribusi kan harusnya bayar. Heeh. Kok ning kono ngomong wae arep wayangan beneran bayar. Ya wis aku ngomong, "Pak niki ajeng wayangan." Piye, Mbak? Anyaran ngono kuwi. Kono wae, "Kok anyaran ta?" Aku ngono wayangan ngono kuwi. Kok diomongi anyaran. Oh, darane bocah Salah. anyar. le ngomong alon wae, Pak kula ajeng wayangan malih nyauri anyaran. Ngono dadi wong dong, ngono ya to. Iya, maksudnya ngono. Wis jawabe kleru kok ya. Jawabe Kudune piye? Mak ajeng wayangan ku petugasnya muni anyaran sanes kula pindahan ngono. Iya, tak kira aku pindahan bar wayangan maksude no. anyaran ya anyaran. Ora sampean kok apal banget istilah. Ayo piye? Tulane karo topo. Iya. Tak kira mergo mahasiswa baru bulane dudu. Salah. Nggih niki kula bawani nggih. Ya dibawani sik. Ya. Nadyan wujud mung peksi. Artekno Pak ne. Arep rupane meng manuk. Nah, dadi men cetha. Men cedhak. Gawe talining brangta. Oh ngono kuwi piye kuwi? Bronto. Manuk ning iso naleni katresnan. Jet manuk apa manuk kok iso Meneng wae rasah dibantah kok. manuk kok iso naleni katresnan. Meneng wae. Alus manis nengsa make. Nah, Manuke alus tur legi. ana manuk kok legi iki manuk apa? Halus manis ya apa ora halus tur legi. Lah ya ana manuk kok legi. Nek kutahan wedang barang wedang kowe iki. Manuk kutahan wedang. Manuk mabur kutahan wedang. Wasawenggon kula
Apa diglethekke nang meja? Wis suwe lelono tekan ngendi-endi. Jare mau manuke wis diglethekke kok lunga neh. Mabur neh kok. Barang sat wedane mabur. Goleki si podang nglilingi jagat menggoleki manuk podang sing rupane kuning. Ning angel ketemune. Lah kok angel ketemune? Anange manuk podang coklat. Ora ono. Nek podange ya kuning kok. kuning. Manuk jaluk digedhek ndase. Wong aku nggon aku anange podang coklat-coklat golek sing kuning angel kok ngeyel. Seneng manuk coklat ki jalak kebo. Ha iya kuwi kaya ngono kuwi ya ben keboyoman. Angel kok. Sa, Loh. udah lama kita tidak ditonton penonton yang banyak. Neng kene semene streamingnya 23.000. Iya, di Dalang Seno 17.000 ya. Iya. Ke Pak Seno tadi 6.000 sampai 7.000. Pokoknya total 23.000. Keren sekali. 8. Berarti Iya. banyak yang udah kangen nonton ya, Pak. Keren-keren. Ya syaratnya ming telu nonton streaming kuwi. Syaratnya napa, Mbah? Siji duwe HP. Ping pindho duwe kuota. Ping telu ora kena tinggal turu wis ngono. Justru ninggal turu kuwi sing kok marahi nambahi yo. Oh ya nek ngono. Nambahi pulsa, nambahi kene paketane. Ya. Ibu bunga hatiku Neno nyanding bisa dadi tombo Nyedak manuk wis iso dadi obat. Ya, mangga Mbak Elisa. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esuk nganti bengi neman yen nganti yo nyawa yang tak sawang meja ing ngepan kencang tak rintik saka ketoban sarwi ngoceh dhewe ngalih tak suwon ngajak ngiji podang kuning agawe pikirku kowe seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen nganti nyanding selera ora bakal hati bagi wong liya si podang andutut ati keberangan ora mandaniku sansaya tekan Yo. Serangan isun dikat Yo.
krasa ora krasa awan nganti wengi maneman maneman yen nganti liya kang nyayang ngelak-leang leang tak sawang bencok ngepak kencangan tak indik saka kateman sarawing oceh sarwing oceh ngale bencok Mela podang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manis ipo bunga yen aku gadis lirane orang gampang orang gampang yen aku iwang liyang yen si podang si podang aku dekati kepranan pesan saya tekan rasanan iso aku pengen sampun persembahan nuwun katur Pak Ratno gading nggih niki wau nggih. Saka Gading karo ki mau saka Pak Rat saka Boyolali sa. oh Iya, saka nggih. Boyolali. Heeh, Mbah, kowe nek kira-kira jogetanmu apik apa kowe gabung kono wae apa piye? Ae malah apik-apik banget ya jogete Pak apik mulane Mbok melu rono kae. mulane aku mangan rano sendroke lantek didalu kono Digawe klambi kae mau ta. ya ra apa wis Kae ya wis wong piyai kangen kae, Mbah. nggih ya aku awake Nek pentas ning ndi mesti do nututi karo do nyandang do joget-joget. Ya. Menaikkan imun. Nen? Menaikkan imun. iya. Imunitas. Imunitas. Ana sing dandan wedok, ana sing dandan kusendro, ana sing wah jan pancen iki saking demene karo kabudayan. Wis kepiye carane men iso lestari budayane ya ora ketangkepi wis ngono Sesuk kae. ya kuwi sesuk kowe nek ora payu ndagel sedia cowek. Terus Lah kenapa? Ayo diganduli cowek sirahe terus. niku wis ket wingi arep wis payu iki tak ganduli cowek. Lah cowek ki abot lho Pak ne. Heh? Cowek ki abot lho. Ora apa-apa yang jenenge wong lanang iki kudu nyangga abot ora apa-apa. Mbok Cangi, Nggih. menapa tasih wonten pamunutan napa mboten monggo. Nah, menika tasih wonten. Yo nawala iki, heeh. Nyuwun jula-juli Mbah Waluya. Wah, iki. Tenane. Iki lho. Aku ora tau goroh ana dite iki lho. 200. Ora ndelok. Belum ra mbangane nyolong. Corona 200 iki padha karo 20 yuta regane wis. Lah iya lah kowe iki blojo aku mari mati ya mung 10.000 kok. Iya arep njaluk. Ora wis PN kabeh. Aku ki nrimo kok pokoke dadi bojomu ki. Ketoke mung arep dadi perkara iki. Lho kaya ngono to. Wong dhuwit kok aja dipangan ki lho. Lah rak ya ora payu to nek ngono kuwi. Setunggunen sesuk-esuk Lah kok nunggu sesuk-esuk? tak ijolne neng pom. Ngerti aku. Sing goleki. Dipinangkani Mbah, sampean iki yo dikangeni lho jula-juli sampean iki ya. Wah jane kula aja nganti judeg ya bendina jola-joli ukarane kula nganti ndledek. Monggo jola-joline iki jola-joli. Ayo ya. Ya ora apa-apa, engko ki lho nyebuti perkara corona. Ngono rak ya iso. Apa kuwi? Lho, wong seni ngopo-ngopo aku dipaske. Oh, dadi nganggo paske laras. Suarane ketok nek laras. Lagi mlakune wae tenan wong seni kaya ngidak kethuk kenong. Ambekane wae kaya rebab. Kowe ngloro mengi nek ngono kuwi. Ora kok rebab. Ya. Nun sewu Gusti Yuda, saya kemawon. Diwiwiti saka Kula namung sautawis menika parikan kemawon mangke menawi sae monggo klaturi ngalem menawi awon kula nyuwun pangapunten. Menawi ana sing lucu ya tulung do guyu. Oh guyu kok dikon ki lho. Engko nek lucu rak ya beneke guyu dhewe. Angger lucu kok do ora guyu berarti lara untu. Ya. Mangan roti ra keturutan, Rati dhuwit. mangan klepon entek sepiring. Ya. Wis 7 sasi ora tanggapan.
nganti ana blangkon nggo ngendroko jengking. Sik. Nyindir aku ya. Sing nganggo blangkon ki meng aku lho. Lah iki po anggepmu cowek. Lho blangkon dagelan beda nek blangkon asli iki blangkon ngene iki. Lah ning takon apa dienggo omah kala jengking tenan apa ora takon? Lah niku nggo omah kala jengking apa ora? Ora, coro. Oh. Nek iki tenan nggo omah kala jengking. Dadi awan-awan tak nggo suwe ra tak nggo no iki panas-panas ki apa tok ugat-ugat tak kukur slengwet. Ditutup. Diwales. Hah? Ya diwales. Ya mana-mana nek nggo ngentup kala jengking kok lemah. Anjuk ngentup sapa? Lah kene wae. Apa? Wah, dumeh ngesak 200 areng ngentup. Sampeyan ampun ngono kuwi lho. Aku malah gumun sampean kok ampal reregan iki lho sampean aku gumun. Monggo aku malah ra ngerti lho ku nek 200 ki entuk kaya ngono. Entuk tenan apa piye iki? Wujud takon telaten men lho. Ora usah cemburu. Ora wis tak keke kabeh wis mara karepmu Milia. Ngono kok. Oh wis Lah iso kono nane nono. Ngono kuwi lak mengku yo nane. Kalau ada pamundutan penonton lho, tekek lorek ndase ireng. Suwe banget kangen aku, Mbak. Aja muni tekek to. Lah ngopo? Wis tak eling nyindir bojoku. Tak ojo nyindir aku. Bojoku ki sampeyan ngerti? Apa? Iki nek ucul klambi, kene iki tatone tekek marep medun ngene. Oh. Ning angger seminggu ratus tau gak tekek marep munggah. Kok bermen kok gak tekek lho? Apa meng tekek tato kok mambu? Aku yang batin tekek kok ora betah gondo aku. Kalau tekek walu ya. Ya, nun sewu Gusti Ida kalian sedaya ingkang rawuh Gusti-gusti menika kula mboten apal mangke menika jangkar kirang prayogi menika namung gegujengan kemawon. Menika minangkani pamdutan panjenengan kula aturke tekek lorek ning nek ora dipinangkani ndak yo. Ya. Tekek lorek ndase ireng. Arep wis tuwek. Isih iso ngaret. Ngaret apa? Ayo sing cedhak lho. Ngaret mempeng. Oh. Ya, ngelaras ini. Matur para pamirsa ingkang kinelar budaya Jawa. Tilarane nenek moyang kita tulung dulur iki ayo lestarekan bengi iki ayo ndedonga muga corona enggal-enggal lunga kabeh tentrem para kawula dikabulke Kang Maha Kuwasa. Amin. Niki jenenge wayangan sing sepisan kanggo hiburan tuntunan uga tatanan cetha iki nglestareke kabudayan ayo dulur eling mring pangeran ngelingono nyawa iki mung gaduhan bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa mung sampiran wong urip jok pelit lan kikir ngelingono donya amung mampir sok nek mati mobil anyar ra iso mikir wong neng kono ora ana tempate parkir
Nuwun sewu Gusti Yuda kula matur blaka suta menawi klentu sampun ngantos duka menawi badhe peparing kalih waluya Nekake ayo mung wetok rusuh wae mung di pidanget karo Gusti Yuda esok sang ngene lagi metu sasekolah awis wiwit nata buku sowan bapak mesti karo sowan ibu astane ngandrong nyuwun donga pangestu awan-awan sang ngene ana tengah sasekolah atine wiwit bunga gendang mulai ben cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah sore-sore sengene arep delik ayo dulur kabeh do tumindak becik karo kanca ora perlu padha sere yen iso ngono kuwi contoh urip sing apik ki mau sore iso ngurutke esuk awan sore ya wengine kok urut wengi-wengi wengi-wengi sengene ora ketok sing nengo kula namung mat Gusti ya iso kok ora mireng ki wah ya aja ngono sampean ku sampean mergo ana gamelane iki lho ketutup gamelan melut coba nek ora nganggo nuwun sewu matur dhateng Gusti Yuda kula matur kanthi blaka suta menawi lepat kula nyuwun pangapura menawi badhe peparing monggo kalih waluya ngono kena peparing ki peparing ngopo lho peparing ora kok sambil ngemis ora kok sing kok suwon ki apa paring dawuh paring donga pamuji ora ngono anggapmu paring dhuwit ngono apa lha upamane ya tampani kok aneh kowe Gusti Benawa di anu gawe anu. Nuwun sewu Gusti Ben. Ora kena padha lho karo Gusti Yuda. Lah nggih benten tiboko kabeh kok. Lah ya Gusti Benawa ya tiboko to. Ah iya. Ning kata-katane sing beda. Oh iya nuwun sewu mangkene. Gusti Yuda kula wonten mriki. Gusti Benawa kula wonten mriki. Kula tebih saking Wonosari. Dugi mriki kok benten diparingi mboten tetang sekedhik mbok kula dikepreti. Ana kepreti apa? Entek-entekane ra yo ngathong to. Loh, duka to, sampe didukani to. Nah, nek tenan nek ngono ki piye coba? Nyun pangapunten Gusti, menika namung guyon kemawon. Namung gegudsengan Gusti, nyun pangapunten saestu. Namung gegudsengan kok. Kok ngetut iki apa? Ajeng kula balekke. Lho kok dibalekke baca tekan ngene le maringi kok. Ben ditambahi. Joko yo ngono kuwi to. Aku nek wani nek iso gawe parikan kanggo Bu Arni, wow. Iya, lah kuwi. Wis ora apa-apa kanan kaya ngene ku jebul kemis. Ampun wonten niku to. Kono gawekno parikan kok endinge aja ming waluya ning karo Sena. Coba matur ngendikan karo panjenengane Bu Arni. Nggih. Bu Arni. Nuwun sewu matur dumateng Bu Arni. Sing alus. Kula kalih suhin kalih niki. Kok niki lho? Lah men tiboki. Seni ngono ya. Nek niki. Oh iya. Terus Wong telu. Kula dongake tansah sugih rejeki ning ampun kesupen niki do diparingi.
iki sapa? Telu. Oh kabeh niki. Nyuwun pangapunten menika namung gegojekan lho nggih. Niki sedaya. Bojo kula niku ki senengane ngoten niki. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten penggal. Waluyong-uyong dermis. Nggih sampun Isin-isinke. Terus aku ning kene iki wis ditimbali karo Bu Arni kok isih njaluk. nggih nyuwun pangapunten. Iki mau sing dawuh sapa to? Tak yo gur diwarai karo Mbak Camet. Wis meneng wae iki gayane pancen ngono kuwi kan dene. Iki pancen gayane. Oh. Isin aku. Waduh. So nek suatu saat ana pementasan wayang terus bintang tamu sapa Waluyong. Ojo cedak-cedak ndak dijaluki, ora ya isin to. Lah kula rak ngomong, asing ngajani kuwi. Ora ngono. Aku mulane kok tak unak-unakke wong seprene ratok kek-keki kok aku. Lah tergantung Bu Eni, monggo meneh. Meso lah. Ngoten men sampeyan iki namung guyon mbok cahya pun iki wau sampun sedaya pamundhutan pun sendikane ya sak kamat-kamat menika ngaten menika. Wah. Iki eneng pamundhutan meneh saka Alah itu eneng. Monggo. RBK. Nggih napa niku? Ratu Boko Prambanan. Nggih. Oh. Aku kangen Simbok. Lho. Oh maksudnya kangen Prastiwi. Oh, ora ngoten. Soale mbok-mbokane sinden ki Prastiwi. Napa sinden ngangge mbok-mbokan? Nganggo. Lah nyebut kok apal banget. Ya. Yuk dipinangkan iki yuk. Prastiwi. Men dikancani karo. Wah, jan ngarepane akeh banget daharane iki. Arep liwat ngendi ya? Wong niku karo dodol kok. Lah napa nggih? Ngadeni penonton niku. Suhin, Dalem. mikir diaturne Bu Prastiwi kowe ngalih. Lah ngopo? Wis ora kepiye-kepiye. Kene-kene Nduk, Cahayu kene. Alah. Jaga jarak lho. Ya ora jaga jarak iki. Wah. Malah arep Ndelek. Mahar jumuk. jero ya. Len jangka ciu tanggepe men cethet. Dikancani Ika. Ika ya kene Dadi iki ana sing apa jenenge dadi donya iki ana rong perkara. Napa niku? Ana elek ana apik dadi Ya sampean ora ngetokke rong perkara, wong iki anenge 4 perkara kok moko. Wis awas aja nglangkai permen kok ndak dadi kecut. Ya. Kaya Iki keparenge apa, Mbak? RBK Ratu Boko iki keparenge nyuwun apa iki ora jelas. Ya, Dicaosi sing oh tembang Oh, tembang kangen. Gandeng wis suwe ra tau ketemu tembang kangen. Tembang kangen ya dibawani sik. Ya. Ana isine ora? Ana Ya peken wae. ora nyo. Suwe ra mayang kok mesake. Oh, aku cangkemmu atos. Oh iya. Apa anak buahmu nek ke dalang kaya ngono kuwi. Suwe ra mayang kok peken wae. Oh iya jenenge kuwi jenenge menghina kuwi kaya ngono kuwi. Mangino. Mengino. Kuwi cara bahasa Indonesiane memperkenyek. Ditambani aja sok KPN ngono. iki ndak marahi loro timbil. Ora tok tambahi. Ra, ameng kuwi kok tambahi tungkak wae. Wong wis Mbok Cange. Wong iki wis ndek war ditungkak bareng. Aben aku suarane atose ra jamak-jamak. Iya. Sing atos kudune duku kowe. Ayo, gek dibawani. Yo. Yo ning ndi? Ngejak medun apa? Apa? Ngejak medun. Ngopo medhong? Kok menawa kowe arep medun. Tendiang. Lingkuan. Sinden kaya iwak gembung. Kaya apa? Kayak iwak sing dunggahke dipancing cilik ning nek didemek Kae jenenge kembung. kok kembung. Iwak sing goblok ya kae. Kok goblok? Wis kembung kok ora mentas-mentas ora ya. Ayo dibawani engko gek tembang kangen. Ya. Kangen kutang upama. Mau aku teko nang mburi kelir tak kira kowe borudu. Apa? Mbok. Pras kok ora nyaprak macak Jawa. Non udu aku. Persis
Ider aku. Apa isih payu? Mong sliramu kang gawe salanging hati was lawas anggonku sliramu tansah leledo ning arep kaya ngapa ya kelangenan anu katresnane Gusti Yuda. Apa-apa sing didhawuhi mesti Prastiwi. Kae Nggih, napa, Gusti? diajeng Prastiwi kon bawa singgah-singgah. Nggih kula wae grogi Gusti. Aku arep dijak ning daleme kok. Nggih, kan dawuh napa Gusti? Anggo geret-geretan anake. Ya ora apa-apa. Engko suwe-suwe Gustine melu geret. Menapa tasih sok geret? Es. Ora kewanen lho, ora do kewanen lho. Do nganggo ukuran ora sak-sak. Waduh. Do gawa meteran nek omong ora sembrono. Ku karo Gusti Yuda kok geret-geret. Napa nggih Gusti? Ngelingana rikala zaman kepungkur Neno. sliramu nate ngendika tresno lair trusing batin. Ya. Wah iki sing siji ya cugetane apik, sing siji ya apik. Iya. Ya. Mangga dados tembang kangen yuk. Yo diwangi girong yo. Udan kring lewat tembang kangen
Jan apik. Ha iki sing sinden sing gampang kerawuan iki ya. Kok kerawuan pripun to? Iki nang ngene iki Kang Supan. Oh, ngoten niku to. Sik, saiki tak takon kowe mau njaluk dhuwit 200 mau ki nyambut gawemu apa? Aku kok men jondal-jondil kowe tak dol nang kasongan payu larang. Oh, padake iki sinden kok padake celengan. Kok tok dol ning kene wae. Waduh. Bang dadak ado-ado kasongan. Nek sing dhuwur jogete rada piye nek ya sampean ya apik tenan. Ora sip kaya uget-uget. Semangat. Kok kaya uget-uget nang semono gedene. Nek nggon swara tenan, ora mesti nek gulune dawa iki suarane apik. Nyatane Ika karo Mbak Prastiwi suarane jos. Monggo gulune ya cendhek. Wae ndek ning suarane jos. Kowe iki Mbah Waluyo iki ra ngematke kuwi iki kempol. Lho kok njut kempol pripun? Sing di sing Kudu gulu kuwi iki kempol. Oh, Nya temoken apa? endi? Kepol itu. Kempol kok kene ora. Lah nek gulu ki ya kene lah, gulu ki ngendi coba? Jogetene sing kaya kodhok arep gejembrung barang. Aku Pun nggih. nggih. Matur suwun. Ha iki kok ora dikeki. Rasah duit tak kakek. Lah, kerja bareng lho iki, Bu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Cah cilik ora ngerti duit. Ben aku wae ya. Sing tuwa ki nek dhuwit nggo ngopo? Wis ta ora usah omong. Wis Pokoke mesakno wae. Wis ben ora kae nganti jarike bodol kabeh kulo mergo le joget. glom bodol kulo. Apane? Ora mung jarik sing bodol. Yang sarake sinden nom ki ya Prastiwi. Nek entuk duit ra tau do dikeki. Iya. Mesake. Mboten napa-napa. Mesake bocah cilik arep mbok jajan kok ya. Oh iya. Nggih. Matur suwun Mbak Waluyo. Nggih. sami-sami. Derekaken monggo. Gandeng menika ya wektune ya ngoyak. Ya tegese mlaku. Mlaku mula iki dicupet semene engko gara-gara iso sambung meneh nok. Ya. Diteruske sikik tritani ya Nger. Ya ya tak dereke mak. Ya Nger. Tansah marmaring sapa sinukmaya winaya wingasepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati oh